Iya. Aduh, enggak. Sira bakal kuat ya bote kaya empuk. Ngedekne wong loro lho, kangelan. Lah, Iya. aduh, enggak kuat saya. Ayo. Sik. Enek kuat ngangkat iki. Hebat kowe. Anu ke di penahan kono kita anu montore. Mama aja kok kono karo Ita. Aku tak anu montore iki. Rene aku diangkat rene lho ta. Ya Allah dijungleng rene lho. Rono. Oh. Aku ngetek nek. Iki mau montore lho, mak kok aja nang kono. Aku jungleng kono to. Angkatan sik wis jungleng ta. Terus. Mau kaya anu angkatnya jejek. Terus. Oh, terus kabeh. Kowe nyekeli Pak, nyekeli anu nih sesal. Sik. Mas. Ayo kowe nyekeli motor yang arma, Mak. Iki cuma tak dongleng aku dhewe. Mbok pakane iki. Nyekeli motor e. Koper kabeh. Ceklin ambruk neh ro. Jan. Memet. Suwok nek. Sik col. Suwok narik sik. Cek kono, Mak. Operasi iki. Ora doyan nah ngono. Sing sentenan. Senteni. Narai terles iki. Ya dorong, Mak. Mau rasi anu. Rong kemuri. Yo. Engkol ira nek. Arep ambruk nek iki lho.